Oke, geng lur. Melu kancane. Bakaran iki, Pak. Nah. Iki jenenge bakaran iki, Wah. Kosong. Kosongen. Ya. Enak. Rasane, Pak. Mbak. Kunjine kamare samane iki. Sausa kunjinan. Ya ditoto nak kono to geng. Piye ya? Toto nak kono kuwi amis kabeh. Toto ning ndi? Ya kita sik kita sik. Iki Wifi ngono. Rai. Ya enak ceritane karo. Kuwi enak. Nah, kuwi. Terus ya. Teh sate. Monggo, Lur. Ya kula nyaran. Sampe kamen protol. Lagi profesi. Ya sate. Bapak cilik. Rasa mengisor-mengisor lho. Ayo, kini si papa-papa. Si loro lak wis. Pas kamar ta ya kan. Dadi wake. Wis sudo sitok bae ning ngono. Lah iya, kan kok saya panas. Enak. Anget-anget. Udan. Bayang-bayang. Apa? Bayang-bayang itu apa? Soto ya. Soto ya jambu goreng. Aduh. Duh. Ya langsung mantap habis. Melu kancane iki lur. Iki jenenge acara keluarga, syukuran keluarga. Eh. Kan golok. Dan kolek gelur. Dan koleknya gelur. Kare panggang. Pi, cepet. Oke, masuk di acara inti. Makan-makan bersama Bocil. Mangan kangkung. Alhamdulillah laris. Ayo, ayo, ayo. Kaki. Alat. Pedas perasa. Alat iwak ini loh. Tak enak. Alat. Kerang rambut. Mari, ayo bebuk.
hari ini kan kolok pakan sambelan sama the power of warga. Yang penting kumpul. Makan gak makan sing penting kumpul. Wah putihan lo enak bu. Kamu makan apa? Kenapa pakai sosis? Ada tangan di kantor ada. Ireng kok kosong ya? Ora, dene karo nang ngombe kuna. Nang kok ora. Ngombe putih ora. Kus. Bentar.